Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid. Kita lanjutkan, kita masuki Al-Faslul Awwalu fi hukmi khumusil ghanimah. Al-Faslul Awwalu ta fasal sing pertama iku fi hukmi khumusil ghanimah ing dalam hukume seprolimone barang bondo jarahan perang. Khumusil ghanimah utawi seprolimane ghanimah ma'adal aradin selain bumi-bumi iku lil imami kedua imam. Wattafaqan sepakat sapa al muslimun ala annal ghanimata sak temene ghanimah bondo jarahan allati tu'khadhu kang dicipuk apa ghanimah pasron kelawan paksaan dengan perang min aidir rumi saking tangane orang-orang Romawi waktu itu ma'adal aradin selain bumi iku anna khumusaha saat temene seprolimone al ghanimah iku lil imam diserahke imam wa arba'atu akhmasiha utai sepro 4/5 ghanimah iku lillazi kanggo pasukan ghanimu kang padha jarah sapa alladzin ha ing ghanimah liqaulihi ta'ala krana pengendikane Allah taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusa fa anna lillahi khumusahu walir rasul. Teruskan al ayat ay akmil ayat nyempurnakno sira ing ayate wa alamulan ngerti sira kabeh annama ghanimtum annama ing setuhune barang ghanimtum kang wis jarah sapa sira kabeh min syai'in nyatane sang suwi-suwi iku fa anna lillahi monggo sak temene iku kagungane Allah apa khumusahu walir rasul seprolimane kanggo Allah lan kanggo rasul. Lah itu nanti akan ada, jadi istilahnya diserahkan kepada Rasul, dalam hal ini nanti imam. Tapi imam nanti akan membaginya. Yang 1/5, yang 4/5 untuk pasukan perangnya. Qismatu khumusil imami. Ayadi tegese utahe iki ku pembagian 1/5 sing kanggo imam mau. Waqtalafu lan sulaya sapa ulama fil khumusi dalam 1/5. Ala arba'ati madzhabiba yang atase patang madhab masyhuratin kang masyhur ahaduha utai salah sijine madzhab iku annal khumusa saat menip 1/5 dari bondo jarahan iku yuqassamu dibagi apa al khumus ala khamsati aqsam ing atase 5 bagian ala nasil ayati ngatasi nase ayat wa bilan kelawan yuqassam ala khamsati aqsam qala ngendikan sapa Asy-Syafi'i. Ini sesuai dengan ayat mazhab Syafi'i. Zahir ayat kan dibagi menjadi 5 ya. Untuk Rasulullah ya. Kemudian untuk fuqara masakin, untuk anak-anak yatim, untuk musafir ya. Kemudian untuk zuriyah Rasul yang dari Bani Hashim dan Banil Muttalib. Ini malam ini yang sudah persis dengan zahir ayat sudah. Wal qaulu tsani utai qaul sing nomor 2 iku annahu sak temene al khumus iku yuqassamu dibagi ngono al khumus ala arba'ati akhmasin ing atase 4/5.
Wa anna qaulahu ta'ala sak temene pengendikan Allah taala fa inna lillahi khumusahu wa ya qaulu ta'ala iku iftitahu kalam. Pembuka kalam. Bale salan ora ana apa fa inna lillahi khumusah iku qisman khamisan bagian sing kelima. Lah itu untuk kepentingan umum maksudnya fa inna lillahi khumusah demikian cara mazhab Syafi'i. Kepentingan umum itu macam-macam. Wal qaulu salisu ta qaul sing nomor 3 iku annahu sak temene al khumus iku yuqassamu dibagi apa al khumus al yawma indal saat ini salah satu aqsamin yang telung bagian wa anna sahmayin nabiyyi wa zil qurba lan sak temene bagiane nabi lan zil qurba iku sakota gugur ngopo sahamin nabi lan zil qurba bimautin nabi kelan mati jeneng nabi wafatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibagi telu tak fuqara masakin anak-anak yatim terus sebagai para musafir mau ibnu sabil. Tapi yang dipakai oleh semua katakanlah kesultanan Islam waktu itu ya tetap bagian Nabi digunakan untuk apa? Untuk kepentingan umum. Lah bagian keluarga tetap dibagi untuk keturunan dari Banu Hashim dan Banu Abdul Muttalib. Wal qaulu rabi utai qaul sing nomor 4 iku annal khumusa sakten 1/5 iku bimanzilatil bai. Yuk to kang diwehi minhu sang al bai apa sekarang manzil untuk minhu sang al khumus sapa al ghani wong sing sugih wal faqir. Wa huwa utawi niku wau bimanzilatil bai iku qaulu malikin wa ammatul fuqaha. Ma yuf'alu bisahmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal khumusil an. Ayat kesutai ku ma barang yuf'alu ditindakke apa ma. Bisahmi Rasulillah kelan bagiane Rasul minal khumusil an. Sange 1/5 al-ana ing saiki. Iku 1/5ne 1/5. Waladzina utai pendapat wong akeh kalu kang ngendikake sapa alladzin bi qismi arba'ati akhmas. Yuqassamu dibagi ngono apa jenenge al khumus mau arba'ata akhmas. Au khamsah utawa khamsata akhmas. Iku ikhtalafu sulaya ngono sapa alladzin. Fima dalam bagian yuf'alu kang ditindakke apa ma bisahmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa sahmil qarabah lan sahame kerabat mau Banu Hashim lan Banu Abdul Muttalib ba'da mautihi sakwise wafat Nabi. Wala ngendikan sapa kaumun yuraddu dibalikake ngono apa sahmu Rasulillah mau ala sairil asnaf ing atase sekabehane kelompok alladzina kang iku iya wong akeh lahum kang iku kedua alladzin al khumusu ta 1/5. Wa qala ngendikan sapa kaumun bal yuraddu balik dikembalikan ngono apa sahmu Rasul mau khumusul khumus ala baqil jaisi ing atase sekerene tentara. Wa qala ngendikan sapa kaum bal sahmu Rasulillah balik utai sahme Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku lil imami kanggo imam. Wa sahmu zawil qurba utai sahme zawil qurba liku qarabatil imam. Wa qala ngendikan sapa kaumun bal yuj'alani balik didadekke karone apa sahmur rasul mau lan sahmu zawil qurba bisilahi kanggo tuku apa jenenge persenjataan wal uddati lan perlengkapan. Ngeten nggih. Ghanimah iku momane ana ghanimah umpama nak diaji kerta barang ghanimah mau barang jarahan mau
Iku nilainya umpama 10 miliar. Iku dibagi 5. Sing 1/5 berarti 2 miliar. 2 miliar ini nanti dibagi 5 lagi. Dibagi 5. Lah yang 4/5 berarti 8M itu dibagi untuk pasukan. Nah, pasukan itu nanti juga dilihat. Pasukan yang berkuda itu dikasih 3 bagian. Pasukan yang tidak pakai kendaraan dikasih 1 bagian tok. Itu sistem pembagian ghanimah seperti itu. Lah ghanimah ada untuk Allah. Maksudnya apa? Untuk kemaslahatan umum. Jadi nanti ada 1/5-nya 1/5. Karena tadi 1/5 kan dibagi 5. Jadi 1/25. 1/25 untuk kepentingan umum. Kedua, ya bisa apa saja namanya kepentingan umum, terserah imam. Yang kedua untuk Rasulullah. Kalau Rasulullah wafat, ya kembali lagi untuk kepentingan umum lagi. Kemudian yang ketiga, misalnya untuk Ahlul Bait dari Banu Hashim, Banu Abdul Muthalib, ya dibagikan untuk keluarga, keturunan. Makanya seperti Asy-Syafi'i itu ketika di Mesir, beliau mendapatkan bagian dari Dzawil Qurba, ya. Karena dia termasuk Banu Hashim. Qarabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladzina yu'tawna minal khumus. Ai hadi tegese uta iki qarabatu Rasulillah nerangake kerabate Rasul. Alladzina yang ngake yu'tawna kang padha diparingi sapa alladzin wal khumusi sange 1/5. Al-Asy-Syafi'i sebetulnya lebih logis loh. Ya. Kalau Allah berarti untuk kepentingan umum, logis. Rasulullah ketika masih sugeng diatur ke Rasulullah 1/5 berarti 1/25. Ketika Rasulullah sudah wafat diberikan untuk kepentingan umum. Kalau kerabatnya Rasulullah kan selalu ada turun-temurun. Kenapa dipotong? Nah, makanya Al-Imam Asy-Syafi'i untuk kerabat Rasulullah ya masih terus no, mereka masih ada kok. Kerabat kan sak pengisor. Ya, masih bisa. Jadi alasan apa diputus? Begitu. Sehingga Rasulullah kerabat Rasulullah tetap mendapat menurut mazhab Syafi'i. Makanya kalau kita berpikir begitu, mazhab yang paling santun dengan Banu Hashim dan Banu Abdul Muthalib, mazhab Syafi'i paling santun. Yang masih berpendapat kerabat Rasulullah setelah Rasulullah wafat tetap bagiannya tidak dihapus. Wa qala ngendikan sapa waqtalafu fil qarabah. Manhum, man utai sapa iku hum qarabah yang diberikan 1/5 tadi. Faqala mau ngendikan sapa kaumun Banu Hashim faqat. Ada yang mengatakan Banu Hashim tok. Tapi Asy-Syafi'i ora. Wa qala kaumun iku minhum Asy-Syafi'i terus iku. Minhum Asy-Syafi'i sing kaumun sing kedua iki. Banu Abdul Muthalib wa Banu Hashim ai hum tegese uta al-qarabah iku Banu Abdul Muthalib wa Banu Hashim, dua-duanya dapat. Wa sabab ikhtilafi mutai sabab sulana fuqaha fi halil khumusu yaksuru al asnafil mazkurin. Apa tau ta 1/5 iku yaksuru karing kesapa al khumus alal asnafil mazkurin. Ing atase kelompok-kelompok sing wis kesebut am yu'adda apa ta kena di luaskan ngono apa al khumus li ghairihim kang liyane al asnaf. Wa hal dzikru tilkan asnaf apa ta penyebutan asnaf tabdi fil ayah iku al maqsudu ta sing dituju minha sanging tilka asnaf iku ta'yinul khumusi lahu. Nentokake 1/5 kanggo mereka. Ya itulah mosok nak ora kanggo ta'yin kok tambih tok iki lho. Nak ngoten mengke semua bisa ditafsiri. Termasuk nanti mustahiquz zakat juga akan ditafsiri seperti itu. Enggak bisa. Nah ini ketegasan Asy-Syafi'i dalam Istinbatul Ahkamnya hebat. Ya disebut mereka itu ya untuk dikasih dong gitu.
Qasdu tambihi utawa nuju ming meringatke tok bihim kelawan al asnaf ala ghairi mengatasi liyane. Fayakunu mongko ana apa zalika mengono zikru tilka asnaf iku mimbabil khas termasuk bab dalil khas urida kang dikarepake biklan khas apa al amu dalil umum. Ya ndak bisa. Sudah takyin gitu kok diumumkan. Itu ya khas urida bihil khas. Ya. Itulah pendapat Asy-Syafi'i dan ternyata banyak ulama yang lain yang menyetujui pendapat beliau ini, setuju dengan itu. Cara istinbat begitu. Jadi kaidahnya cetha ngono lho Syafi'i. Faman makote sapane wong ora alamun berpendapat sapa man annahu sak temne zikru tilkal asnaf iku mimbabil khasi termasuk bab dalil khusus. Urida kang dikerapake bi kan al khas apa al khasum makna khusus. Pola mengondikan sepeman termasuk Asy-Syafi'i di sini la yata'adda ora berkembang bil khumusi kelan 1/5 apa tilkal asnaf mengkonlah pira-pira kelompok al mansusu kang dinas apa alih ing atase tilkal asnaf wa huwa utawi al khas urida bil khas iku allazi pendapat alaihi iku ing atase allazi al jumhur termasuk Asy-Syafi'i di situ. Wa man utai sapane wong iku arada ro'a berpendapat sepeman annahu sak temne zikru tilkal asnaf iku mimbabil khas termasuk bab dalil khas urida kang dikarepake bikan khas apa amu makna umum wala mongko berpendapat sepeman ya juzu nang lil imam apa ayasrifa yen to nanjakake sapa imam ha ing apa jenenge khumusul ghanimah mau fima indel barang yaro berpendapat sapa imamhu ing masalahan ingkang bagus lil muslimin. Tapi kalau sudah ada ketegasan penggunaannya kaya-kaya nek mubazir juran nak ora digunakno. Lah sing aneh kalau mustahiqul zakah kenapa tidak diotak-atik? Tapi kalau mustahiqul khumus iku diotak-atik kenapa? Gitu loh. Dasare ngotak-atik napa? Apa ana? Bismillahirrahmanirrahim. Man ra'a anna sahman nabi ai hadza tegese iki kuman. Ulama ra'a berpendapat sepaman anna sahman nabi. Saat ini bagiane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lil imam. Kanggo imam ba'dahu sakwise Nabi yo memper iki. Tapi jika imamnya sudah adil gitu. Wah jalan gawe hujah sepaman bong ra'a berpendapat sepaman. Karena apa? Karena imam itu adalah panglima tertinggi angkatan bersenjata. Imam itu pangti dia. Bukan panglima angkatan bersenjata saja, dia pangti, panglima tertinggi. Dia yang menentukan perang, damai, senjata-senjata. Oh, kalau yang semacam itu ya pantas lah. Sahamin Nabi untuk imam itu. Wong kemaslahatan sudah ada dari saham yang untuk Allah ya istilahnya. Tapi untuk kemaslahatan umum sudah ada. Rodo member ini. Tapi saham yang lain juga harus diberikan gitu. Wah, jalan gawe hujah sepeman bong. Ro'a berpendapat sepeman. Anna sahman Nabi saat ini bagian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa ya sahman Nabi kulil imami kanggo imam. Pemimpin ba'dahu sausai Nabi. Bima sebab hadis ruwiyah riwayatake apa ma'anhu saing Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Nabi iku kala ngendikan sapa Nabi iza at'ama nalikane aweh daharan sapa Allah nabiyan ing seorang nabi tok matan kelawan makanan apapun fahuwa mongko utawi mau iku lil khalifati kanggo khalifahe penggantine ba'da usah Nabi karena dasare kuwi barang ya rada memper. Tapi untuk bagian yang lain tetap di Bandung ya. Man sarafa sahmau al asnafil baqin. Ayada tegese iki kuman ulama sarafa kang nanjakake sepeman menggunakan sepeman sahmau bagi sahmau bagiane bagian al khumus mau al asnafil baqin ing atase kelompok-kelompok sing sisanya.
Wa amma man anapun utawi ulama sarafa kang nanjakake to gunakake sapa manhu al khumus mau alal asnafil baqin ing atase kelompok-kelompok sing sisane au alal ghanimin utawa ing atase para pasukan patasbihan ai fakana sarfuhu mongko ana apa sarfuhu iku tasbihan nyerupake bisin fil muhbasi alaihim kelawan kelompok sing tertawan. Wa amma man ana pun ta ulama kala kang ngendikake sapa man innal qarabata satune kerabat iku Banu Hasyim wa Banul Muthalib iku termasuk mazhab Syafi'i. Fa innahu mongko satune man iku ihtajja gawe hujah sapa man bihasi Jubair ibnu Mut'aim kala ngendikan sapa Jubair wa sama wis bagi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahma dzawil qurba ing bagiane dzawil qurba kerabat mau yang mendapat 1/5 dari 1/5 ghanimah 1/25 dari ghanimah li Bani Hasyimin kang Bani Hasyim wa Banil Muthalib minal khumusi saking 1/5 qala monggo ngendikan sapa man wa inna ma Banu Hasyim wa Banul Muthalib anak angin mesti utai Banu Hasyim Banul Muthalib iku sinfun wahidun satu kelompok. Nah, wa man utai sapane wong ku kala ngendikake sapa man Banu Hasyim utai Banu Hasyim ku sinfun satu kelompok. Bali annahum krana satemene Banu Hasyim iku alladzina wong la yahillu rahalalahum kanggo alladzin apa sedekah. Ada mengatakan Banu Hasyim saja. Kenapa Asy-Syafi'i termasuk Banul Muthalib? Karena tadi hadis tadi Bani Hasyim lan Banul Muthalib dan ada dalam sebuah riwayat lain waktu ditanya Rasulullah kenapa Banul Muthalib juga dapat karena Banul Muthalib ini dalam sejarahnya pendukung setia dari Banu Hasyim itu Banul Muthalib. Jadi betapa parah situasi kalau umpama Banul Muthalib tidak mendukung Banu Hasyim ketika perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah itu, khususan di Makkah itu. Jadi karena dukungan dari Banu Muthalib maka relatif apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah itu menjadi relatif lebih lancar. Sehingga Rasulullah menghukumi Banul Muthalib sama dengan Banu Hasyim. Lah, Asy-Syafi'i karena ada riwayatnya kayak gitu kenapa ditolak gitu. Miqdaru sahmin Nabi minal khumus. Ayada tegese utaiki iku ukurane bagiane Nabi minal khumus. Waqtalafal ulama bi sahmin Nabi ing dalam bagiane Nabi minal khumus. Faqala mongko ngendikan sapa kaumun al khumusu faqat. Ai huwa tegese utai sahmun nabi ku al khumusu 1/5 fakot hale bloko wala khilaf lan khilaf mujud indahu munggu fuqaha bi wujubil khumusi ing dalam wajib untuk membagi 1/5 dari 1/5 tadi lau kanggo Rasul ghaba podoko hale podoko lunga sapa nabi anil qismati saking pembagian artinya tidak menghadiri pas pembagian au hadara utawa hadir sapa nabi ha qismah. Al-qawlu fi ma yastafihil imam. Ngeten nggih. Jadi ada namanya haknya Nabi itu dalam praktek tidak hanya khumus, tapi juga ada yang namanya as-sofi. As-sofi itu jadi Rasulullah ketika ghanimah belum dibagi itu berhak untuk mengambil 1 atau 2 dari apa yang dikehendaki oleh Rasulullah. Ya. Itu as-sofi, pilihan. Nah, maka Nabi mengatakan haknya Rasulullah itu tidak hanya khumusul khumus, tapi juga as-sofi tadi. Misalkan ada kuda yang bagus sekali, yaitu ada hikmahnya juga. Bab sesuatu yang sangat indah biasanya
itu ya dimiliki Pak Yatin. Keliru. Sesuatu yang indah itu biasanya akan diperebutkan oleh pasukan. Padahal barangnya siji tok, marake apa? Marake kemiren nggih, nek cara Jawa niki napa kemiren nggih. Marake kemiren terus yang sangat istimewa itu diambil oleh Rasulullah. Al-qaulu ay hadza tegesuta iku al-qaulu bicara fi main dalam barang yastofi kang milih ing ma sapa imam. Wa qala ngendikan sapa kaum bal khumus wa sabi. Mulane sebrak di Nabi ku tidak hanya khumus tapi wasofi. Huwa uta asofi iku sahmun bagian masyhurun kang masyhur lahu kang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa uta asofi iku syai'un suci. Karena ana sapa Nabi ku yastofi milih sapa Nabi ing syai' min ra'sil ghanimati saking pokoke ghanimah. Farasun yo kadang rupa kuda, au amatun tu budak, au budak wadon, au abdun tu budak lanang. Waruwiaran diriwayatake wa ana Sofiyata. Satune Sofia iku kanat ana sapa Sofia iku minas Sofi termasuk Sofi karena budak. Tapi dengan Sofia itu diambil istri oleh Rasulullah, kaume do mlebu Islam juran. Wajma'u lan padha sepakat sapa ulama ala Sofia. Ing atase satune hak Sofi mau, iku lesa ora ana apa Sofi iku li ahadin kanggo seorang pun mimba di Rasulillah sang sakwise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa Aba Saurin. Fa innahu krana satune Abu Saur ku kala ngendikan sapa Abu Saur. Yajri lumaku ngono apa Asofi madrasah min Nabi ing dalam gon lumakune sahame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi enggak jelas kemudian ini ngendikane Abu Saur maksudnya priye, ini terlampau ringkas. Kita lanjut. Al-faslu tsani fi hukmil arba'atil akhmas. Utai pasal sing nomor 2 iku fi hukmil arba'atil akhmas ing dalam hukume 4/5 nih. Tadi kan sudah saya berikan gambaran 4/5 untuk pasukan perangnya. Yang dibagi untuk kepentingan Rasulullah, kepentingan umum, untuk macam-macam tadi zabil qurba, untuk fuqara masakin tadi yatim, itu adalah yang 1/5 dibantu purnomo. Lah sing 4/5 untuk pasukan perang. Wa ajma'alan sepakat sapa jumhurul ulama ala anna arba'ata akhmasil ghanimah iku lil ghanimin kanggo pasukan sing perang. Idza kharaju nalikane metu sapa al ghanimin keluar tadi dalam peperangan bi iznil imam. Kelawan izine imam, ora maju perange sak karepe dhewe tapi sepersetujuan imam. Nah sekarang persoalan, idza kharaja nalikane metu sapa askaru pasukan biduni iznil imam kelan tanpa izine imam. Wa hal yastahiquna mongko padha-padha ngehaki sapa askar al ghanimah. Waqtalafu lan sulaya sapa ulama fil kharijin ing dalam pasukan sing keluar bi ghairi iznil imam. Wa fi man lan ing sapa yajibu wajib lahu kedue al-imam posahmuhu sahame imam nal ghanimah wa mata yajibulan itu kapan yajibu wajib menpo sahmuhu wa kam lan ing pira wa kam pira ku yajibu wajib menapa sahmuhu mau wa fi ma lan ing apa ya juzu nang lahu kedhe imam nal ghanimah qoblal qismi sadurunge pembagian. Fal jumhur mongko ta jumhur iku ala anna arba'ata akhmasil ghanimah iku lil ladzina kanggo pasukan ghanimu kang padha jarah sapa alladzin ha ing ghanimah kharaju tegese padha metu sapa alladzin bi iznil imam kelan izin imam au bi ghairi zalika utawa tanpa izine imam li umumi qaulihi ta'ala krana umume pengendikane Allah taala wa alamu annama ghanimtum min syai' sateruse ayat. Wa qala ngendikan sapa kaumun idza kharajat nalikane metu apa sariyatu pasukan awir rajulul wahidu atau satu orang bi ghairi iznil imam kelan tanpa izin imam
Fakullu ma saqa mongko uta sakabehane barang saqa kang giring ngono sapa asariyah awe rajul mau iku naflun dadi bondo sing hake imam ya khudu kang dipuhu ing naflun apa limamu imam itu haknya imam. Nah, soal imam nanti akan dibagi kepada siapa terserah imam. Kenapa? Karena dia maju tanpa seizin imam. Itu pendapat. Ya karena apa? Yang apa itu yang mensyaratkan itu karena kenyataan di zaman Rasul semua penyerangan itu oleh pasukan ya tentu pasukannya izin kabeh. Itu pendapat yang megang itu. Tapi jumhur mengatakan tetap itu 4/5 pasukannya. Karena melihat zahiri ayat. Wa qala qaumun ya'khudhu jipu hu ing apa jenenge masaka mau kulahu ya sekabane masaka sapa al-ghanimu wong sing jarah mau ya ora iso ya khudu kulahu maksudnya ya 4/5-nya itu loh maksudnya. Fal jumhur mutai mayoritas ulama iku tamassaku berpegangan sapa jumhur bi zahiril ayat wa haula utai mereka jumhur iku kaanam kaya jumhur iku ya tamadu berpegangan sapa jumhur surat al-fi'lil waqi' ing bentuk tindakan sing nyata min zalika sange mengkono-mengkono zahiril ayahmu fi ahdi Rasulillah ing dalam zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, wa uti kembali ning gone anu. Ning gone kaumun sing dhuwur idza kharajati sariyah. Awas iki. Marak gerang nganggo anu ya. Wa haula utai mereka, maksudnya mereka ini adalah qaumun idza kharajati sariyah mau. Wa haula utai qaumun mau idza kharajati sariyah ka'annahum iku kaya sak temne haula iku yang atamadu dudu jumhur iki. Berpegangan sapa haula suratal fi'lil waqi'i ing bentuk tindakan nyata min zalika sing mengkono lah apa jenenge sariyah mau fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzalika utai mengkono suratul fi'lil waqi' iku anna jami' asaraya satune sekabehane pasukan-pasukan iku inamakanat ang besne ana apa saraya iku takhruju metu apa saraya an izni sang izine Nabi alaihi salatu wassalam fa kana hum kaya satemene qaumun idza kharajat sariyah mau iku ra'au berpendapat sapa kaum anna iznal imam satemene izine imam iku syartun dadi syarat bizalika ing dalam mengkono-mengkono dalam mengkono sariyah mau ya wa huwa utawi kaule kaumun mau iku dhaifun dianggap lemah karo Ibnu Rus. Jadi nak menurut Ibnu Rus lebih memilih pendapat sing ya untuk bagian mereka kalau meskipun tanpa koordinasi ke atas karena kadang-kadang itu dadaan yang di perbatasan itu dadaan menemukan musuhnya dadaan tidak mungkin langsung komunikasi, tapi itu zaman dulu. Kalau sekarang komunikasi gampang ya lewat HP. Malahu sahmun minal ghanimah. Ai hadza tegese iki kuman bong. Lahu kang iku kudu man sahmun te bagian minal ghanimah. Wa amma man lahu sahmun minal ghanimah fa innahum. Monggo satune ulama iku tafaku sepakat sapa ulama. Ala zukrani ngatasi lanang-lanang. Al ahrar sing disepakati lanang merdeka al-balighin wis dewasa. Pasukan perang yang ikut dalam peperangan laki-laki merdeka baligh. Waqtala fulan sulaya sapa ulama fi audadihim itu swali'e. Azukran al-ahrar al-balighin. Akni ngersake sapa sun fin nisa. Nak pasukan itu melibatkan wanita, wanitane komanan pora. Wal abid budak-budak komanan pora. Nak komanan padha pora komanane.
Wa manang wong lam yablugh kang ora tumeka sapa man minar rijali sang pira-pira pasuk lanang miman saking wong-wong para bakang nyedaki sapa man al bulugha ing baligh. Lah bagaimana kalau laki-laki durung baligh tapi mendekati baligh wis iso perang. Itu murahik. Murahik katakan kalau mau baligh cah lanang 13 ya. Umur 12 iki ya wis kuat to. Ya. Wis kuat ikut perang sisa. Lah kuwi untuk bagian pora. Halin nisa sekarang dirinci. Halin nisa wa poto iku kedua wadon wal abidi lan budak-budak hadzun utai bagian minal ghanimati sing bondo jarahan. Faqala mengondikan sapa komun laisa ora ana iku lil abidi kang budak-budak wala lin nisa lan ora wedok-wedok apa hadzun bagian minal ghanimati sing ghanimah. Walaki yardhu lahum. Tetapi ning ngekei bagian sekedar. Ar-radh itu memberi bagian sekedar. Tidak secara bagian tidak, tapi dibagi. Mamane separone ngono. Tapi yang wedoke mung ora melu perang mburi bagian masak misalnya. Nah, bagian ngobati engko nak udah lara, engko sing bagian ngeriki ngono. Ngono kuwi entuk pira nae? Separo ya. Sanggo ghanimah entuk pira? Ghanimah ya. Pokoke terserah imam. Kepantasan momone itu kalau masak tapi kerjane bulat. Siang malam kudu masak terus ngene. Rekoso ngono. Ah ya dikasih banyak. Radh itu terserah imam. Dibagi bagian terserah imam, tapi ora koyok bagiane pasukan sing standar mau. Wa bilan kelawan radh mau kala ngendikan sapa Malik. Wa kala ngendikan sapa komun layar dohu orang engkai radh orang engkai bagian sing anu lho ora kaya bagian sahum ya sapa imam wala lahum lan ora ana iku kedue mereka abid lan nisa hadzul ghanimin utai bagiane wong sepadha seberang. Wah iki kekerengan waqala ngendikan sapa kaum balahum balik iku kedue abid lan nisa hadzun wahidun utai bagian sing siji minal ghanimin wa huwa utai hadzun wahid qaulul auza'i. Ya nak qaul auza'i ini ya apa jenenge padha karo mau radh mau hakikate yarhamukallah padha karo radh istilahnya untuk bagian yang ora koyok bagian pasukan. Nah sekarang kalau umur 12 awake wis metekel gitu. Manah ya wis iso lempar lembing ya wis oke misalnya gitu. Halisobiyil murahik apa to iku kudu bocah cilik sing wis murahik mendekati dewasa hadzun utai bagian minal ghanimah. Wa kadzalika kana kaya dene ngono hale kaya dene ngono ikhtalafu sulaya sapa ulama fi sabiyil murahiqi enten bocah cilik sing mendekati dewasa. Wa minhum mongko iku salah ulama manute wong kala ngendikan sapa man ya yuqsamulahu yo dibagi lah sapa lahu sabi murahiq. Wa huwa ta yuqsamulahu ku mazhab Syafi'i. Wa minhum lan iku di antara ulama manute wong istarata kan nyaratake sapa man fi dzalika ing dalem ngono yuqsamulahu ayutiqa ing yen mampu sapa murahiq mau al-qital ing perang bener-bener dia mampu perang wa huwa utawi istarat iku mazhab Malik. Wa minhum lan iku di antara ulama man utawi ulama yaqulu kang ngendikan qala kang ngendikan sapa man yurdhu lahu ya diopahi ngono wae. Wa sababu ikhtilafihim ta sebab tulane fuqaha fil abidi dalam pira-pira budak. Wa ya sabab ikhtilafiku hal umumul khitabi. Apa te umume pengendikan iku ya tanawal mencakup apa umumul khitab al ahrar wal abida ma'an. Ing orang-orang merdeka dan budak-budak ma'an ing dalam bareng-bareng. Amil ahrara apa to hanya anak orang-orang merdeka fakot hale bloko. Dunal abidi hale tanpa budak-budak. Wa aidalan menefa fa amalus sahabah. Monggo tindakane sahabat iku mu'aridun nentang li umumil ayah. Wa dzalika utai munah amal sahabamu
iku annahu sak temne kelakuan iku intasyara wis sumebar fihi dalam sahabat radhiyallahu anhum apa annal ghilmana saat meneh bocah cilik-cilik iku lasah mau ana bagian ing maujud lahum gede ghilman ya mestine dikek radhah mau ya ruwiya wis diriwayatake apa dalika mengkono lasah malahum mau an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu wa Ibnu Abbas wa dzakara sebuthu ing zalik sapa Ibnu Abi Syaibah min turuqin sang pira-pira jalur sanad nggih anhuma sang Umar lan Ibnu Abbas kala ngendikan sapa Abu Umar Ibnu Abdul Bar asahhuma utai paling sahih riwayat ruwiya diriwayatake apa min zalika sang munulah lasah mau an Umar sang Umar iku ma riwayat Roma riwayatake Umar sapa Sufyan bin Uyainah an Amr bin Dinar an Ibnu Syihab an Malik Ibnu Aus Ibnu Hijsan kala ngendikan sapa Malik kala ngendikan sapa Umar laisa ora ana sapa ahadun seseorang illa walahu kecuali iku kedue ahad fi hadzal mali ing dalem ikilah bondo hakun uta hak illa ma malakat saimanukum kecuali budak-budak. Jadi budak-budak ini jelas ora itu bagian mungkin hanya seseneng tak ngono bisyarah radhah mau. Wa inna masaral jumhur ila annal mar'ata bareng sakjane wong wadon niku layuk samu ora dibagi sapa laha imro'ah wa yurdhahu lan meng di kei syukuran ngono wae sapa mar'ah sapa al-mazkur minal mar'ah bi hadis Ummi Atiyah Sabiti sebab hadis Ummi Atiyah kang kuat ngalat ngendikan sapa Ummu Atiyah kunna ana sapa kita iku nagzu maju perang sapa kita ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panudawi dadi wedok-wedok dhisik maju perang masamu kendel nggih. Tapi bagian apa? Fanudawi mongko ngobati sapa kita al jarha ing sing luka-luka. Wa numarridu lan bidani apa merawat sapa kami al mardo sing lara-lara. Wa kana lan ana apa kelakuan iku yurdhahu dikei hadiah sapa lana kita minal ghanimah sing ghanimah. Wa sababu ikhtilafihim ta sebab sulane fuqaha iku huwa ya sebab ikhtilaf iku ikhtilafhum sulayan yang fuqaha fi tasbihil mar'ah endel nyerupake wong wadon bir rajuli kelawan wong lanang fi kauniha endel anane al mar'ah iku idza ghazat nalikane maju perang sapa mar'ah laha iku kedue mar'ah taksirun utai ana pengaruh fil harbi dalam kemenangan perang amla apa ora ono pengaruhe ya coba umpamane sing ngopo udah maju perang terus calonnya melu jadi perawat wah mesti kan semangat ya ana pengaruh to ya masa ora ana pengaruh ana to ya ana ora kira-kira masuk semangat to ya jadi ana pengaruh ini perang ana saiki kok sing ngobati sing lara-lara sapa sing masak sapa ya fa innahu mongko satemene ulama iku itafaku sepakat sapa ulama ala annan nisaa ing atas sak temene wadon-wadon iku mubahun dikenake lahuna kudu nisa apa al-ghazwu maju perang. Apalagi diperbolehkan maju perang kok mereka. Dan ada kejadian ketika pas perang apa saya lupa. Jadi mereka sedang masak di belakang juga menyiapkan obat-obatan ya di atas gunung. Terus ternyata pasukan musuh melingkar mau tiru-tiru zamannya Khalid bin Walid nggih menyerang melingkar dari belakang sebagian pasukan tidak dikurangi oleh pasukan Islam. Tiba-tiba mereka sudah mau merangkak mau naik mau nyerang pasukan wanita yang sedang masak dan merawat orang-orang sakit itu. Hebatnya pasukan wanita sahabat-sahabat itu bersepakat ayo kita lawan. Kita tidak mungkin minta tolong kepada pasukan laki-laki. Nanti ganggu konsentrasi mereka sedang perang. Sudah, ayo kita gelundung ke watu-watu kondur. Jadi
Wong wedok berarti hebat ya. Ora wedi, ora gegro. Nak biasanya saiki nek ana apa-apa rak wedok rak kepuyah ya. Ngerti kepuyah ora? Wis kudu nguyah ngono terus wis ndrodok ngewel. Heeh. Lah kuwi gak semangat. Ayo. Batu yang besar yang kita gelundungke. Dipaske gelundung. Ternyata bisa membunuh beberapa pasukan musuh dan mereka ketakutan lari yang sisanya. Jadi orang kena sepele ya, serikandi di zaman sahabat ya ada yang seperti itu. Padahal itu kalau nanti mereka mpomo ya, kok kui jaluk tulung karo pasukan laki-laki, sedangkan mereka sedang menghadapi musuh, bisa kocar-kacir. Kalau mereka umpama ketakutan, orang jaluk tulung karo pasukan laki-laki mengkepuyah misalnya, malah mereka masuk tentara itu, ya malah dihabisi semua tuh. Badane menghabisi pasukan wanita, mereka bisa menyerang dari belakang pasukan Islam. Jadi betapa penting sebenarnya pasukan wanita itu, ya kudune juru masake tapi nak nglundungke watu kudu kuat ngono ya. Jadi latihan kudu nglundungke watu sik ngono. Nak perlu pas ngecar ki melu ngewangi anu go pasir ngono. Ben apa jenenge? Ben engko nak nglundungno watu ya kuat ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Terus budi wa. Fa innahum itafaqu ramanggozu faman syabbaha faman makote sapane ulama iku syabbaha lamun nyerupake sapa man hunna ing nisa birrijali kelawan lanang aujaba mongko majibake ngono sapa man lahunna kang nisa nasiban ing bagian bil ghanimatin ghanimah wa man utai sapane wong ora berpendapat sapa man hunna metu melihat sapa man hunna ing nisa naqisatin ingkang kurang anir rijali dibanding pasukan laki-laki fi hadzal makna ing dalam kila arti imma lam yujib ana kalane ora majibake ngono sapa man lahunna kang nisa syai'an ing suci wa imma aujaba utawa wa imma aujaba ana kalane yen majibake sapa man lahunna kang nisa duna hadzil ghanimin mu tadi radhah mau sak ngisore bagiane pasukan lanang sing berperang wa huwa utai duna hadzil ghanimin iku al-irdhah yang dimaksud al-irdhah ya kuwi wal aula utai sing luwih utama iku ittiba'ul asar ngikuti asar wa za'malan salah sangka sapa al-auza'i ini asare mu jelas untuk radhah ngono ya lan nyangka sapa auza'i anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ashama paring saham sapa paring bagian sapa Rasul nisa'i kanggo wanita sing ikut ning Khaibar bi Khaibar ing dalam perang Khaibar tapi itu disebut Za'ama al-Auza'i bahwa ternyata riwayatnya orang terima tidak anu ya, tidak terlalu lemah ternyata. Jadi pendapat Auza'i ini ternyata didukung oleh beberapa riwayat yang relatif cukup kuat. Kalau memang demikian ya wong wedok iku imma dikai irdhah sebagai bonus atau dikai saham. Ya tinggal bagaimana dia kalau ternyata dia wanita nyatanya dia jadi latihan karate misalnya. Latihan manah misalnya. Nah, dikasih bagian persis kayak pasukan laki-laki. Tapi kalau dia hanya mamanya apa masak, saya bagi separuh lah. Radhah, irdhah. Alhamdulillahirabbil alamin.